Ning nadyan to kepiye wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Ini memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya. kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus Heeh. bar kok ngesor. Kowe sembrono kuwi nyapa kuwi? Ayune kowe. Sakit loh, Ya, Mas. Janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang gulu. nyapa ki iso. Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe to. aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Bojomu priksana to Mas? iki ketoke bal ngombe jamu galan ngosek ta iki. Kakang Badhe Madrim. Nggih. Napa kacumu cilik mentel. Terima kasih sembah nuwun. Wah, Siap. nggih, wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu macange Yuli Mbok. Nggih, teksih sehat, semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, semangat, waras, kuat sedayanipun. Nggih, menika wonten salam Mas Klidik. Dawuh saking pundi Mas? Saking Ponorogo. Nggih. Assalamualaikum Mas Dalang, gang dalu, gang aktivitas kula saking Balung Ponorogo Balong. Alhamdulillah. Nderek wewungan kula nyuwun lagu Bajing Loncat mboten langkung. Nggih. Salam dateng Mas Jo Klidik, Jo Kluthuk. Derek salam pansul Rahayu, dateng nggih. panjenenganipun Mas Minto. Nggih. Nggih. Menika saking Kenong Balap niku sinten? Alhamdulillah kenong balap menika kek sentul. Kada senenge ngomong. Iya. Kita do kangen tenan kok niki kok. Heeh. Alhamdulillah Mas Minto. Kang Soirin. Cek Kang Soirin. Yoga niku. Oh. Kang Soirin yoga. Heeh. Nggih yogane Pak Sentul niku. Jenengane wis gawe-gawe. Mula alhamdulillah Mas Sentul. Jenengane iki nular-nulari kok iki. Ngeten Mas Minto. Heeh. Kula niku kaya-kaya kaya ketemu dulur saestu. Heeh. Bapak Manidi kalian Bu Paijem kok ya jembleng serendeng gumun setahun. Kok ya remen budaya, kok ya seneng wayang kulit. Asejene iku kok ya duwe lapangan semene mbane ngono. Aturi jan. Wayah magrib budal sembayang menyangkali jo nyaking timba. Heeh. Mumpung sik urip sregep-sregepon nanggap wayang, sok nek mati ben munggah swarga. Wah, Niki iya. lho. Mula niki Bunga. bengi alhamdulillah Bu Paijem gelar wayang ngeten iki pun pahalane luar biasa. Sedakoe ora umum, rakitang sithik wong seneng ora dirasake dhewe ning dibagi karo warga tetangganipun. Niki Mas, niki jenenge Sedekah rasa. sedekah tun wong sing ora medhit ngeten niki. Jajal sampean delok Bu Paijem kali Pak Manidi. Dicontoh ngono kuwi. Penjenengane lenggah ngono kuwi. Ya. Ayo. Nyenengke to Pak Panidi? Lah iya. Ora sombong to? Gak nyatane sugih tapi ireng ya Pak Maidi. Lho. Sugih tapi ireng ki kepiye? Wong ireng kuwi ndudoke wong tanggung jawab kula wentah. Wong sregep le nyambut gawe tanggung jawab marang kula wargane. Ora nyawang kuwi isuk, ora nyawang kuwi awan, ora mirsani kuwi wengi. Iya. Sirah gawe sikil, sikil gawe sirah. Oh, akrobat piye kok Ora sirah. lambemu kuwi lho. Ora lho. Paribasan. Sampean ngarani Bapak Manidi kuwi ireng mergo nyambut gawe. Lho lagi. Iki ya ora kena dipaedu mergo nyambut gawene awan. Leres. Lah wong sing awakmu nyambut gawene bengi ya ireng lho coba. Jadi Loh, aku biyen awalnya putih. Heeh. Cuman lagi pas Joko selepe bledos malah ireng, Pak. Oh. nyapura mbledot. Tapi nun sewu Pak Manidi menika nun sewu. Senajan to ireng paribasane ireng kok awake dhewe ning insyaallah bakal putih atine, putih resik tegese putih atine ya putih keluargane. Amin. Ning nadyan to kepiye Loh. wae wong semene kae iki umpama kulite putih, awake putih, sing digoleki lek sing ireng. Sing ireng Pak Minto. Lah iya. Kene iki Pak Minto. Sing ireng apa to Pak Minto? Maksudnya Mas Minto sing digoleki sing ireng ki Iki lho, mripat Pak Manidi lho. mripat ki nek putih to lak elek. Nah. Mesti ana ireng. Ireng pelengkape Ya. ngono kuwi, Mas. Nah ngono lho. Dadi kudu Lho digoleki. iya, aspalke ireng. Kae gunane kanggo ben ketok dalane. Dalane. Jajal putihen kabeh. Ra bloloken mripate.
Kene Mula wonten. kabeh ki ndelok. Pak Malidi menika lho. Piantune nun sewu. Senajan to kulite ireng tapi jame kuning. Menika dudune Jame kuning iki piyayi mbiyen iki senane krepyak ngono kuwi. menika dudune Pak Maidi menika Pak Manidi menika duduhne keemasan beliau itu untuk keluarganya. Amin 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 amin. Loh, niki nun sewu lho Pak Minto. Nyatane mboten Loh, sombong iki, Mas. nyatane ora sombong. Biasane wong duwe gawe wong sugih, iki lingguhe mesti dingklek sing apik. Nyatane Pak Malidi menika lingguhe ya ning lincak. Iki Nyatu ya enake ya kuwi kok. Loh, niki dudune Pak Malidi niku wong sing sederhana. Ya. Nggih napa mboten? Ya. Pak Malidi ku ora dudune wong nek sisa nanggap wayang nimbalin jenengan, ning beliaunya menunjukkan bahwasanya kesederhanaan itu yang selalu ditanamkan untuk keluarga. Sugih ora malih. Penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Niki Pak Menika Pak Malidi, Pak. selalu dingkluk, Dingklu anda pasar ora dudune wong duwe. delok ngisor. Delok ngisor Pak Nun Sewu. Sebabe nyapa kok delok ngisor? Delok duwe ceblok apa ora ngerti. Delok ngisor ki ora Tegese delok sombong. ngisor ki ora sombong. Wong sak rekasane menungso isih ana sing wong sing luwih rekoso. Lho, Isone mulya gumantung saka lho wiwitane isone rekoso. isone mulya biyen wiwitane rekoso, Pak. Isone sukses biyen dari proses. Niku Pak Malidi, Pak. Kula niku kali Pak Malidi pun ngeten lho, Pak. Masya Allah. Plek. Kali bapak ki. Loh, ngeten, Pak. Heeh. Pak Malidi Bu Paijem kali kula jos, Pak. Ah nek kaya bapak, kaya ibu, Loh. kaya anak kudune lak bekti kaya putrane. Wis to. Mas Arifin, Mbak Gesa. Pak Malidi menika nun sewu. Hmm. Pak Malidi kali Bu Paijem menika Nyapa? iya. Nyapa? Endi? Pak Malidi kali Bu Paijem menika Lho, lah iya endi Bu Panijem endi? Kae nek bapak lenggah kene iki to Mas Minto. Heeh. Nek ibu ki lho lenggahe ning ndi? Lah Bu Paijem. Sing ndi? Beliaunya itu loh. Oh. Pak Malidi kuru Bu Paijem lemu, Pak. Sebabe Mas. Itu menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki demi kesuburan seorang wanita. Oh, kebahagiaan Sebagai seorang wanita, saya yakin moto dari Pak Malidi itu adalah happy wife, happy life. Weh. Sik moto dari Pak Manidi Happy wife, happy life. artinya Bahagiakan istrimu, insya Allah keluargamu juga akan bahagia. dan tepuk tangan kagem Pak Nah. Manidi. Iya. Kali Bu Paijem. Dadi Loh. cekake rekoso wong lanang sing penting bojone mulya. Mulya, Pak. Mm-mm. Wong lek iso mulyakne bojone, insyaallah keluarganya akan bahagia. Contohnya apa sing dijawabne putrane Pak Malidi menika, insyaallah akan hidup berbahagia dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin Ya. amin. heeh. Pak Malidi menika nun sewu. Manidi. Menika madhep mantep niki niate Kang Becik. Ning aja kok gandengke lho, engko lek ngantek kok tembungke rong kata. Mboten Pak niku kula mikir bingung mesakne. Sik nek Bapak Manidi yen mbok goleki saka makna dan doa nama Maki madhep mantep niki niat Kang Becik diki dina-dina tansah dedonga marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin. Insyaallah apa sing dadi gawene diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. alhamdulillah. Hmm. Lah kawengku dening Ibu Panijem Bu Paijem pamlika saka tembung paitane iki iman jem menika saka tembung jembar dadane. loh. Kaget aku, kaget. Aku ngrungokne jem ngono wedi lek. samar nek bleset aku. Aku yo kalem-kalem. Paki paitane iki iman jem ki jembar dadane. Aku yo tak kalem-kalem wedi kleru aku. Oh iya iya iya. Tegese paitane menungso. Lha iki ra Bu Paijem ya. Bu Paijem guyang-guyu. Ah. Pamlika paitan Nyapa kok sebabe guyu? Kowe ra ro to? nyapa? Becekane akeh kok. Loh, non sewu lho. Pak Malidi karo Bu Ora Paijem mikir ya, ora ora mikir. nampa Bener. becekan. Jas. Tenan. Bener. Non sewu, iki mau sore lho. Sampai Tamu sik akeh lho. Nggih. Kotake dilebokne. Berarti wis ora nampa becekan. Loh, ora perkara kuwi. Mergo mau akeh wong akeh ning jero omahmu dadi delik ning nanti lho. Tegese Bu Paijem menika paitane iman. Insyaallah Bu Paijem imane kuat, jembar dadane wong Amin. sabar, Pak. Amin, amin. Tegese wong sabar ki innallaha ma'asabirin. wong sabar kekasih Gusti Allah, mulane Bu Paijem ngagem jilbab menika lututnya beliaunya itu bahwasanya seseorang yang religi, Pak. agamis. Agamis, Pak. Kula lek bayangane wong tua mesti dicontoh karo anak. Anak, insyaallah Kula ngoten niku. putrane Mbak Gesa yo nderek jilbaban. Ndi bagi saya? Lah itu lenggah itu. Lah, niki Karo lho. Mas Arifin. Mas Arifin ki kagungan perusahaan CP
apa Arta Sentosa. Karo Kuwi tambang kapur. batu kapur. Nggih. Mula piyayine ya bo ngono kae nyenengke. Iya. Putrane Bu Paijem ya nyenengke. Mbok anakmu dicontoni jilbabi ngono ben ketok agamis. Anakku lanang kok jilbabe gedeng jane. Maksudnya ki sing wedok kae lho. Wedok sing urung enek kok. Oh, gawe. Ya lek ra anake ya ibuke diajari jilbaban. Sampun, Pak. Sampun apa aku wingi rono ya mek uren-uren ngoten. Pak Minto, niku lek pas nemoni jenengan pas oren-oren, tapi ning omah niku jilbaban, Pak. Oh. Lho, lho, lek umpama jilbaban kali Bu Paijem niku sik wasis sik pantes bojo kula, Pak. Pantes bojomu. Kok pantes bojomu? Lho, Bu Paijem itu nun sewu. Bu Paijem ki lek nggih jilbab biasa. Sederhana. Sederhana. Nggih. Bojo ki nun sewu. Wis ketularan karo digital. Apa kuwi? Tegese ki Medsos. Bojoku lek nggih jilbab lho ya. Nggih. Kene kayak kembang melati. Masyaallah. Kene kembang mawar, Pak. Nggih. Tengah ini kayak kembang api. Wah. Kok mbledos dase. Lah ra ilang ndase pisan gantine ndas kucing ngono. Kowe iki wong bojo ki dimulyake. Ngene lho. Napa Wong jenenge Pak Manidi kalian Bu Paijem ki mulyakne keluargane. Ngene iki muga-muga Mas Arifin karo Mbak Gesya ki bektine ning anak ning wong tuwa ki enek. Manten anyar ki lek mbok omongi kaya ngapa ora bakal dirungokne. Lah ngopo kowe kok kemelinti kemeruh ki ngopo? Sik seneng Wong manten anyar dituturi kok mesti ora dirungok iki dasare apa-apa biyen ngono. pun to Pak, jenengan lho, ampun kowe kok kula, jenengan ya ngono. Zaman seneng-senenge, kuwi diomongi wong mesti ora dirungokne. Mas, Wis to. iki acarane lak pernikahan. Roh. Pernikahan ki antara perkiperan antara laki dan perempuan persamaan gender emansipasi ora ana bedane. Niki niate apik kudu disangga wong loro. Kaki karepe kudu tanggung jawab antara lanang wedok. Hanki hanya maut yang memisahkan. Mula gawenen tresnamu besok tua nganti temekaning pati. Tutur ya iso. Kowe kok ngomong ngono ki rumangsamu gak kena dikandani apa kaya rabimu mbiyen apa piye? Wong rabine Mas Arifin karo Mbak Gesya ki. Monggo rabi sepisan kudu Selawase. ora kena golek Liyane. Iki dirumane Iya ta? Kok ngomongi aku. Wong wis to, sampean wong loro ngomongi aku muspro. Lho, lah kok muspro? Kowe jajal tuturana manten. Wong iki ya mantenan. Aku rasa nuturi aku. Lah ngopo? Keluarga kowe mulat marit tok nuturi. Ora kudu keluargamu sing dikandani ning narika prasasti ritual temu manten ki lak mesti ana ubur ampen to Mas Minto. Ana. Ana ubur ampen. Mula wong manten ku ora kok ming digatoni tuk ora. Ya paling ora sampean ning kene iki kudu ndongake karo temanten ben dadi temanten sing bener-bener bahagia lahir lan batine. Kuwi lho ditemokne mula Cinandra dening Raja Sedina Ratu Sewengi dhawuhe pinanganten kekalih mesti dibopong karo waline karo kembar mayang. Kuwi digoleki to, filosofine apa? Kembar mayang ki apa ngono lho. Apa kuwi? Lho. Kembar mayang dilungguhke kuwade iki lho. Kembar mayang ki saka tembung wong lek dadi teman kekarone kudu mayang ki madhep mantep aja lali nindakake sembahyang. Nah ya kuwi lho, ya kuwi. Wong oleh seneng ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah jok kluthuk kowe kok ya pinter mentotuk, tuk ya ampun. Mamak tapuk cangkemmu. Aku yo hamu-hamu. Coba apa sebabe jroning kembar mayang ki? Dadi penting, Pak. Pin. Lungono. Kok ana gedang raja kuwi nggo apa? Gedang raja menika ndudune Arifin dadi Raja Sedina Ratu Sewengi, Pak. Tegese bengi iki tamune akeh, beliaunya harus sadar bahwasanya diseseni wong akeh. Wong lek dadi menungso dadi manten diseseni wong akeh, awakmu harus membina rumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah ben besok dadi contoh anak lan putumu. Alhamdulillah. Kok njero ana manuke? Ana manuke. Prosese lak mboten king mriku, Mas. Kok ngendi? Prosese king janur rumiyin. Ya Janur janur. saka tembung jan ki jaan nur ki cahya. Dadi temanten kekarone oleh pepadanging jagat oleh pepadanging donya. Insyaallah rerabimu oleh pepadang jagat apa sing mbok jakah diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Januripun lak wonten bentuk kupat, Mas. Kupat ki ngaku lepat pin. Pin, rungokno. Kowe oleh sugih ning lek pengalaman rabi kalah karo aku kowe. Wah. Iki lho, Mas. Iki ra tau geger, Mas, karo bojone. Ora tau. Ora tau wong aku wedi karo bojoku kok. Kowe iki kudune yo tatak kok iso. Janure digawe kaya kupat. Tegese ngaku lepat. Wong lanang ya aja
Egois, wong wedok ya aja egois. Ning keluarga kudu rebut salah, salah. rebut Ya, bener. mm. Dadi menungso ki luwih becik njaluk pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, kupatipun mboten kok wujudipun janur digawe kupat ning janur digawe keris ya ana. Keris ki bentuke menggak-menggok. Dadi rumah tangga aja sampai kaget karena kamu akan menghadapi lika-liku kehidupan. Loh. Dadi ana Lho iya lho. ana kupat ana keris jur janure dibentuk kaya manuk. Kuwi ndudone yen Mas Arifin duwe manuk. Lho. Ning dinding-nggon ki ya gawane kuwi. Mosok Tegese manuk ki filosofi. Manuk ki mibel sak nggon-nggon ning bakal mulih ning susuwe. Saman oleh nyambut gawe rono rene ning aja lali saman saiki wis berumah tangga kudu mulih nyukupi keluargamu. janure dicepke ning debok. Debok yen wis mantep kudu ndang bok. Tegese ndang bok ki ndang bubuk. Wong kuwi nyambut gawe ning kono kene aja kego karo wong wedok liyane ya kudu mulih mergo sampean wis duwe bojo. Ning omah paribasan ning sego pecel. Aja ngrasakne ning jaba paribasane enak kaya ngapa ning omah tetep sego tok mergo kuwi sampean wis duwe bojo. Loh, ning jaba kok ketemu capje. Aja mangan capje ning omah tetep sego tok. Loh, ning jaba ketemu parawon. Parawon apa? Rawon ya lho. Tetep mulih sego tok. Ning jaba kok nganti ngerti gule, Mas. Nah, kuwi icipon duduhe tok. Ora kok dudupe tok. Tok. Dadi dilihat. Lihat. Ngono lho. Pin. Bojomu sing ngene. Kisah. Kayak bojoku mbiyen yo ngene iki. Alah, bojomu mripate kira ngono kok dadak Kira matamu. Kayak pancen mripate ra rukun. Kowe iki nek Gesa didandani cantik. Pak Minto. Wong manten. Saman teko ra rabiku mbiyen. Rabiku teko ra? Ora teko. Ora teko nyen aku rabiku digrebek kok nyen aku. Wong kowe iki ndelok to piye to carane piye. Biyen bojoku yo cilik kaya Gesya. Ning aja kaget, Pin. Kamu harus mencintai awal sampai akhir. Aja nggae mik, nek omong cilik aja nggae mik. Wong bojomu kaya tong prapatan kok. Lah iya, tegese nuturi Pak Minto. Aja kaget karena awal dari akhir kamu harus mencintai. Oke, sekarang masih belum mempunyai momongan. Ning aja kaget sok nek di momongan siji. Bojomu mesti luwih gedhi. Loh. Loro luwih gedine. Telu Sik. saya gedhi, papat kok kaya iki. Iki aja kaget, Min. Kamu harus mencintai apapun bentuk fisik istrimu. Mergo tresno ki ora ndelok rupa ning saka rasa, Pak. Gitu Pak Minto. Ini lah kudu komunikasi. Gitu Pak Minto. Ya, Pertama oke. Siji. Saiki saya cilik kaya ngono. Mergo rong di momongan. Kok di momongan siji, momongan siji. Wis sak ngono kuwi. Ah, lu gede. Nah. Loro. Nah. Telu, iya. Sampai ngono. Bojomu wis sampe. gedhe sembarange. Wis gedhi sembarange ning aja sampe ngelongi gedene rasa tresnamu karo bojomu. Nah, mergo kuwi sak antarane wong loro kudu komunikasi. Yen iku Pak. Lho, aja. Loh, harus komunikasi. Yen iso sampean karo bojomu ben awet. Ki pin tak tuturi ya. Guys ya. Aku ki rabi wis 17 tahun. Weh, ping pira, Mas? Pisan lho, Bos. Oh ya wis. Aku ki tertib ora kaya kowe. Ayo Mas terusne Mas. Ora, sing diarani tertib iki ora tau duweni rasa seneng karo wong wedok liya ngono. Pak Minto. Heeh. Nun sewu. Heeh. Saya itu selalu memandang bahwasanya beautiful because of love. Terus artine Cinta itu cantik itu karena cinta. Jadi mergo apapun bentuk istri saya, mergo kula cinta, saya selalu melihat bahwasanya istri saya cantik. Kula niku lek ndelok wong ayu-ayu ngeten ora iki. kiko ya. Loh, nun sewu. Ora pengen ya. Loh, jane ya pengen, Mas. Nah, terus Tapi ya wedi ta kowe. Lah ya kuwi. Ora enak kok wong lanang ki nyawang wong ayu ndak demen ki ora tapi enak. nun sewu Pak Minto. Ah. Nun sewu lho. Ya. Nuturi iki Pak Minto. Sang. Jendol HP. Loh. Lho kuwi iki HP-nan karo bapake karo ibuke ke lho, Mak. Tak tuturi tenan. Kok sampean ndelok HP tak tuturi ra gelem, aku mudun lho. Loh. Lah kowe mudun-mudun wong rong kebayar kok. Sing ngomong sapa wis lunas aku kok. Wis lunas deh iki. Lunas lak separo mian. Separuh apa-apa ae. Oh no. Lho. Bapak Ijem. Gesah lho, Gesah. Gesah ngapa Bapak Ijem mbok tuturi kok. Gesah kae lho. Lha Bapak Ijem ndangake. Ndangat ra yo nyawang awakmu rada gila kematne kok. Sa, Nah kuwi. Pin, Wah. ben awet. Kudu omong-omongan ya. Aja omong-omongan. Loh. Loh, Wah iki lho, Sing Mas. Ilmu piye jajali? lemar nuturi ben awet. Terus Aja sampe omongan karo bojomu. Lah terus? Loh. Lek komunikasi piye?
Kok ora entuk omong-omongan? Kadang-kadang ini ada kerap komunikasi itu akan menimbulkan perselisihan perbedaan pendapat. Loh. Akhirnya geger, akhirnya cerah, akhirnya berbeda pendapat, akhirnya padu, itu yang menimbulkan ketidaksejukan. Jadi selama 17 tahun sampean ndak pernah omongan karo bojo. Nggih Pak Minto. Lah terus nek kowe arepe kon ngladeni terus kepiye Jajal? Gawe bahasa isyarat, Isyarate bahasa tubuh. tubuh. Contohnya jaluk apa? Nyuwun apa Mas Minto? Umumar teko nyambut gawe tekan ngomah nyuwun Napa? kopi. Kopi kula nggih ngeten tok. Mulai kok ngoten nggih mek kok ngoten tok. Oh, terus Bojoku nandung ngeten. lho dingkluk balik neh ra. Ya balikne masamu bojoku bungkuk ya. Apa angel men. Kula mek njaluk kopi nggih. Heeh. Ngono. Oh, Bojoku ngene ta. masyaallah. Aku Lho, bojomu paham. aku ngene tok, bojoku langsung ning pawon nggodhog banyu, Mas. Lho, Mongko kopi susu. Toh, kopi susu kula mek. Betul lho, kula. Weh, Eh. masyaallah wis paham. Wis paham. Bojo kula pun paham Ngene lek iki kula. apa kok? Loh, Ngene iki. susu. Tadi pun paham bojo kula lek kula njaluk kopi susu, Pak Minto. Dodone tleter kok ngene. Oh, lho, Pak Minto. Heeh. Gitu. Iya. Napa mle? Kan nek nyuwun mam Jajal. Aku lek njaluk mangan yo ora komunikasi. Lho, contohnya, Yo nggih Sa. bahasa isyarat. Mek, ngene lho, Sa, contoh aku. Hmm. Pin. Dadi kula lek njaluk mangan, mek. Terus lho. Kowe ngerti nek mam. Bojoku mesti langsung serundul ning Lah pala. kamu kok kebutuhan biologis rak kudu Nah, Mas. umpama kowe arep nyambut gawe, Nggih. perlu nyayang istri. Mongko Ngambung. kowe ndak komunikasi, ngambung pipi kiwa, pipi Lah, tengen. gisme kok. Ngoten Oh, tok. ngono ki ngerti ya bojomu. Bojoku langsung ngene Heeh, terus ya ampun. langsung nyepak le pipine. Pak. Kamu kok pipine sing tengen krowok lho, Pak. Oke, Iya. pangan codot tok kan. Lah Ngono nek kuwi. lah nek umpama pas malam Jumat, Heeh. njur kepengin ngibadah. Nah, lek njaluk adus lho ya. Nggih, nggih, Aku nggih. mek ngono. Ngene. Oh, kuwi ngerti nek mandi. Bojoku langsung nyepakne. Nek nyuwun kendaraanmu kok nyepakne, Mas. Aku mek njaluk kontak. Nek pengen hubungan wong loro. Lek njaluk mangan, aku langsung mek ngono. Ngene aku. Nggih. Nek nyuwun apa jungkas. Wis ngene. Iya. Nek kumpul pengen kumpul wong lanang karo wong wedok. Lek njaluk ngombe aku mek ngono. Oh iya, Ngene. bener Mas. Kudu Iya. sakit. Bahasa iki penting. Anu nek kepengin ngibadah sunah Rasul. Sunah Rasul. Lek pengen adus lho ya. Lek pengen adus lho. Iya. Aku mesti mek ngono. Oh, iya, Lek pengen kelon, ngerti ra? Nah, kuwi lho. Aku yo nggih bahasa isyarat. Heh? Ya jal piye? Jelasno, Pak, jelasno. Mongko Aku kowe ya- rek komunikasi. Jelasno. Aku yo nggih bahasa isyarat Pak Minto. Ah. Ya aku pengen bojoku ya. Nggih. Ujane bojoku apa banyak. Lah jane kon mantu ngene. Yo ngene tok. Eh. Pengen sunah rasul ya Ah, Pak. coba. Anu pengen nyuwun. Oh iya lah. Heeh. Aku yo pengen ndak. Nggih bahasa isyarat aku, Pak. Terus Terus akhirnya piye Bu? Bar kuwi terus bar ngene iki malah terus piye? Aku langsung Terus heeh. bar kok ngesor. Weh, sembrono kuwi nyapa kuwi? Nyapa kuwi? anake wae ganti pampers. Iki celelekan kok, Mas. Kowe iki aja sembrono. Lah kaya nyapa kok dadak njaluk niku Sik barang. Mas, heh? Kok dadak njaluk niku barang Lah iku nyapa. kebutuhan kok. Yo tapi ra tak diomongne bojoku wis paham kok ngoten niku. Lah wong carane ndak komunikasine ora omong-omongan yo bingung kancane coba. Lah iya ngene tak Pak Minto. Heeh. Kowe iki diomongi sing apik. Nek wis ngene iki antarane laki dan perempuan Iya. itu disahkan oleh negara dan Iya, agama iya. iso diarani bojo. Nggih nggih. Bojo itu dari kata BJO. Ya ya. BOJO. Kuwi nek diwaca bojo. Mula B itu bangkitlah imajinasimu untuk Membina, memprioritaskan dalam kebahagiaan keluargamu. Ki lho. Iya ya. J itu jangan memberi janji-janji palsu. Nek tresno ya tresnanono, nek ora tresno ya tetep tunggonono. Lek tresno ya tresno sing Tresnano. tekan Nah, ati. ngono. Lek ndak tresno Ya tukuwa. Lho itu kok contongmu ki lho. Tegese tukuwa apa barang sing bisa nyenengne bojo. Oh lah kuwi lho kaget. Ben aku. bojomu luwih tresno. Nah, Nah, Kuwi, coba kuwi, Mas, saiki aku arep nyuwun panjenengan. Nggih nggih. Jadi seorang pelawak ki Betul. harus apa-apa bisa. Weh, Kula saya- sebenarnya iso Pak Minto. Kula Aku nyuwun panjenengan iki engko nganggo bawa roman nganggo Siap, presiden. Coba kaya ngapa? Kula tak golek sing rada niki mon Wis, Pak.
ben ora perlu. Sak senenge panjenengan sapa sing dikersake? Niki mawon sak wulan rantek, Pak. Hah? Sak wulan rantek niki. Oh, Pipit. Alah, Pak Manidi niku nyapa sebabe lenggateng nggih ngematne kentongan bali desa niki. Ya nduk ngetika nduk, kaya ngapa nduk? Ora ngono kuwi kok iso. Kowe ora samar, aku ora seneng nek rada cantik-cantik sing tak golek ngene iki lho awet. Iya, wis modele kaya begone batu kapur iki ngene iki Tis. Lah iki lak calon armadane Arifin to iki. Alah padine golek aman. Ya sing aman ki ya ngene nduk, ora terlalu banyak pertanyaan. Masalah lah kok bokamu kaya tebing. Mas Kluthuk sampean tak goleke gandengan. Nggih, Pak. Ah, nduk diah ngadeg kono. Coba. Wah iya. Kluthuk jan padose niku. Nyapa to kowe kenyih nyapa to iki Pak minta sing mundhut. Lah. Loh, lah nyapa kok dhuwur tok? Katok isi set. Kata aku wis molor, Mas. Lah bocah lemu gawe ukuran es wis siset. Aning ra apa-apa no, aku milih sing ngene iki. Katoke sisut mongko diah ra tau katokan. Aku lo gak tau dikene-kene ra usah. Aku eh. ngene-ngene no, Mas. Kowe ra ngerti kok, iki tak pesenke klambi kok dilongkas. Arep tak gaweke kok nggon anu bekase tligune anu Mak Paijem ya, Nduk. Kok goni ya? Iya nongko bar bekas nggih olah-olah kuwi bekas tligu, tak gawane mulih tak gaekne klambi nggih sampean. Ndah nek putih. Tak. Wah, ora putih tak cuci bersih. Kok tulisane ra tak ilangi, Mas. Nah, aja nganti dilangi. Bekas tligu engko tulisane ra tak ilangi ben dingge iki pas dodone. Berat bersih 5 kg. Wah, kuwi tenan Pak kuwi. Wah, Mbok kaya aku karo bojoku ditumbasne gaun to, Mas. Sing tukone sapa? Aku ora ndek apa-apa. Bojor. Aku iki wong sembodo kok. Lah dhek iki sapa sing ngirim ning omah? Gaun dawa kok. Gaun dawa kae bekase saka promosi kolam renang baru. Lah kok digawe iki to? Ning kene tulisane ora busek lho. Piye, Mas? Kedalaman 1,5 km. Olah jeru tenan no kuwi. 1,5 km iki berarti wis berjalan jauh. Tak masalah ya. Iki puter bareng ya, Mas. Maraton. Sesuk tak jak renang, Duk. Kalau aku Nggih. Iya. Wong ki nek olahraga paling cepet ki renang. Iki lho, Dadi keluarga iki lek semua harmonis kaya Mas Kluthuk nyangki sapa-sapa aman. man, Pak. Sama nek ngene lek iso ya Mas meluk So, aku. Lah lek so. kono wi apa teko? Alah, Ya, teko ya. Iso. Les. Malah kaya disangokone malah kaya bakul tewel. Bakul tewel piye iki tak tumpakne pickup aku langsung nggae mik. Iki lho. Tahu bulat. Ya iki. Kowe ora ngerti yo. Ini ya, Nduk. Nggih. Sampeyan tresno ora, Nduk, karo aku, Nduk? Oh, tresno sanget lho, Mas. Alah tenane. Nggih. Jan bocah kok ayune kaya ngene. Pipimu. Alon to, Mas. Ya bocah kok ayune kaya. Sakit lho, Ya Mas. janggutmu. Ayo ngisore janggut lewani. Jan lang Gulu. ngapa iki kok? Lah sampean wis duwe aku, masa sampean sik kurang bersyukur. Aku yo duwe ngene iki lho, Mas. Kono duwe apa? Aku bojoku niki lek sing nang ngene aku iki keri aku wis Kowe nek keri tak kukure. Wah, kowe ora sembrono. Wong iki anak bagiane dhewe-dhewe sing Bangke, digarap neke dhewe. Nggih, kula tak alih niki pun Nah. Pak, pun niku ben kali Mas. Nyuwun anune Mas. Pangkur Mas. Weh. Anune sapa iki? alumu. Seneng peh. Ya ampun, gegere kaya karambol Mas. Ompone ramu. Mingkar mingku ring angkara. Heeh, lagune kono elek kaya wong Akarana karnan marti. Aja mardi. Napa? Salah wi. Pripun? Margi. Bangke. Lah iya. Wong ni napa? Lah iya. Margi. Lah iya. Margi kok margi. Lho. Sampeyan napa? Sing bener. Margi. Margi. Lah Lah, nggih, nggih. margi. Lah iya margi. Lah sing mau muni Mardi to. Mardi, Lah iya salah. Margi niki sing gawe Mardi ngono lho. Lho ora. Pancen sing bener margi. Akarana karnan margi siwi. Sinawong ras minengki idung. Aduh ya ampun, tanganmu nduk jajan nduk.
Bocah kok. Sesuk nek nesu aja ngampleng lho ya, Nduk. Kowe ngampleng pisan aku malah lha iki kaya bego ya tahan. Kok ramu gedine. Bojomu priksana to, Mas? Iki ketoke bal ngombe jamu gelar ngosek ta iki. Ngono. Coba Nduk. Durung diapa-apane ngene-ngene. Wedi kuwi lek ngene-ngene, soalnya lek kono sing ngene-ngene horeg. Ora apa ndek ngene iki lho men mak kok kok kok. Su Sinawung res mining kidung Sinoba Sino Karta mrih Kretarta pakartine ngilmu luhung Aku yo kaya ana ngono Mas. Wani ndak? Kaya ngono mau Mas. ndek tak cium lah kok kulitmu ketut. Aku nek karo iki gak kenek tapi hatinya kenek ngono lho. Iki lho Nduk, anakmu wis tuku es lho. Pon peng kalih lho. Iya. Ayo Nduk, terus Nduk. Kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming hati Jajeng garwanipun Kakang Jajeng manuta kuwi ndak penake uripmu ndak bopong ndak boyong ning Kadipaten Malupati ya Jajeng Inci. Jajeng. Dalam Kang Mas. Kowe ndang minggato. Lah nyapa? Sisi kok kowe bingung aku. kok bingung wong diwehi wong wedok agresif kok angel iki lho Aku ya gandrungan kaya kuwi mang to, Mas. Kandung ya Cak. Heeh, sing enek sogok keri. Ngono lho. Kandung kok sokok keri-keri gudulmu. Lah terbaru apa tau disogok terus mlebu rumah sakit Lah nyapa ya? ha piye pas usuk-usuk gigi infeksi to Ayo digandrung dhewe coba kaya ngapa? Lam tilam Duh, iso nduk berjiwatan. Suaramu kok apik men to, Mas? Ojo kenyeh. Iya. Tak cipok borok malah. sesuk nek awakmu pengen kuru menek tebing kae ya nduk Nah, ceblok kondur. Ceblok kondur ora kru bongkol. Ajeng loh Mas. ben kuru dhek kan pendaki ngawur Olahraga iki yo pilates yo, Nah, Mas, sing apik. Olahraga pilates ki lho Apa Mas sing larang-larang lho Mas, sing ngene. Alah. Kowe lek awakmu iso lek kae ngene gak iso balik dikirane. ngawur bojoku dhek tak tumbasne sing iso mlayu di tempat kae Treadmill. kowe ra mlayu ngene treadmill panggah dhek mlayu ning mburi malah kaya anak jaran ya Ayo dibacetke. Ngono lho. Dengaku. ora tak ganggu terus Wayahku Pak Wito nggih. Heeh. Ayo. Cuma aku. Iya, lali Mas. Lala ya. Sodok. Lam tilam Balen ini. berjiwatan pagulingan gandese ayune oh Aku gandrungan to malah iki ketoke Mas Minto lanang wedok ki padha gejala kentire Padha. Awang nganteng wae penak kok iso aku. Lah kene lagi omong ngono wis ngene. Aku kan yo ikut. Kowe iki ngene Lah lho. justru nek wong wadon agresif iku kudu ndang ditandangi. Pak Minto, Ah. kan urung jamu. Aku kadung urung tuku jamu nek pojok rejo tangan urung tuku, Pak. Ora satu kowe ngebel aku titip aku. Oke. Ngawur sing enak ning Del Wungu nggone jamu Rajiun. Ning kuning
nyawa liyan Saman romantis. ayune kuninge eseme aduh nimas Sing wedok ki ngimpi apa? Wong sing lanang ki delok to nek nembang irunge mekrok lho. Kok ya doyan. Inten-intene pun kakang Jeng Klejingan to kowe. Klejingan. Kowe Ora iso marahi yo. Ngono. Lah nyapa kowe kok nesu tukang gender? nyak kowe. Tukang gender ki sing nintingi suaramu. Gumun to. 10 tahun lah aku ora tau bener gitu. Kowe kene nduk. Ayo. Ya nduk. Janjine ora tenanan jatuh. Oh iya iya iya. Kriwikan dadi grojogan. Sing mbok pikir apa? Saben-saben dielingke. Terus Nanging sajake kontang bayi. pula wis bejaku ya dik ya wis pancen dadi nasibku tak suwun marang sliramu aja dadi runtik atimu obahmu rasah nemen-nemen sampean ki ora perlu dadak obah nemen aku wae wis bunga Ngoten nggih, Kang. Nggih. Saking senenge. Nggih Mas Minto Ampun ningali awak kula nggih, Kang Mas. piye diajeng Panjenengan niku sumbangsih napa to kalih kula? aku ora nyawang awakmu ning aku nyawang atimu diajeng Ngoten nggih, Kang Mas. atimu karo atiku dadi siji nyawiji mengikat di antara batin dan batin akhirnya menimbulkan sebuah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah Inur Amin, itulah amin, cinta sejati. Sejati. Ya. Dadi Pak. Dengi ning prapatan rong wong ayu ya nyuwawang Eh. jare ning omah. Mripatku nyawa wong ayu ning atiku kanggo kowe cahaya. Tenan apa piye to, Mbok Mas? picak to, picak. iya kok nganti jeru lek mono kowe kudu rondap wah Lah percaya karo aku. wah kok lemu ayo nduk coba nduk Iwak cucu padai karo bebas sini bangun aduh mas sini Kok tuku cipin ndok samarien rata pikir aku de ojo-ojo kuwatir. manuk gagah kaman kuduran aduh mas sakit ana kata maniol Endak-endak budal ojo digodeli aduh de ojo digodeli. nah wis ngene iki lho nduk goyanganmu ngene iki wong sing kakung alus ki sing wedok ya aja kaya kae wis waduh Ya enggak seru no Mas ya. Lah dhewe kan iso ngene-ngene. Lah kono. paling iso. tidak ki yen sampean sing ning ngesor ora ubah aku sing ning dhuwur sing ubah ngimbangi ya ngimbangi Mas. nek aku sing ning dhuwur ora ubah sampean ning ngesor ya kudu ubah saling melengkapi Ora cocok. Kalau awakmu ndur robah, aku ngisor robah, akhirnya lama-lama metu bocah. Itu yang jadi. Lah lek kono suwi. suwi utrayo anu Wis, Kak. aku saiki ming dadeg-dadeg ae ayo David wis rapopo kan sik
wajahku yo yo wis pancen dadi kasihku tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu. Iwak cucuk wadai kerep nek paten ini bangun. Aku mas dene bangun. Aneng pasar tuku cipil Samar yen raka pikir putih ojo kuwate. ketoke mau pertama mau meneng basa saya buyuk sok ngosek to yan. Oh, Ya saya ngrasa. Endangane penak lho mas. Anggere krasa penak ki ya saya ngosek ngono kuwi. Jan ya ampun, ya ampun. Ki tahun piro ki? Apane sing tahun piro? Iki lho kaya treke Arifin lho tahun piro? Alah, alah. Manuk gagak kok ngaku berat sing aja pancen bicara. Aduh mas, sakit hati. Ono kadang mangani roti dan tak budal aja digondel ya cuke ojo digondeli. Bengket sing kembang Oke. Klub banget dapet dikawe. Yen pancen dikarepane Hei, bocah wadon. Bocah wadon. Bocah wadon. Mandeko. Mandeko. Hei. Yo kene kowe mai. Bocah wadon mandeko. Nandekno sik suwi men to ngendekne. Kowe bocah wadon wani ana ing tengahing alas. Yo gini, apa kowe ora wedi yen kamangsa dening para kabeh kewan sing ana ing jero alas? Aku ora wedi. Yo gini kowe bocah wedok manggon ing tengah. Yen nganti kowe ora kena gawan. Terus aku wis meneh. Ojo nganti kedaden. Dawa men to, Mas. Ndek kae toprak kedawan, durasi lho. Durasi. Kok nek limbane overload susah. Hei. Entong neh. Ing papan kene aku ngeman-ngeman ayuku. Yo gene kowe nganti ora gelem ndak eman. Wong kene omong tuk iki lho. Aku tak omong sik aja tuk tak tuk. Kowe ngerti ketoprak apa ora? Lah iya. Mbok tuk tak tuk. Lah iya bojomu iki gedhi ndang tuk. Kudune iki manut sutradara. Iya. Nek wis Pak Siswondo Harjoswito lenggah iki kudune ngerti. Sing lenggah iki Pak Siswondo Harjoswito lho iki. Iya. Siswa budaya mbok yak-yakan koyo ngono. Lah Nek aku ngomong aja tuk tak tuk. Ngomong tuk tak tuk cengelmu. dirungokke. Dadi lek kono ngomong gamelane meneng dhisik. Nah, ngono ben selaras. Dadi ben ketok. Bocah wadon. Tak takoni sapa jenenge? Samane tak nut lho, Lek.
Lah sampean malah melu-melu kenekan iki lho. Ning kan grimingan suara iya, iya. tipis. Ngendi papan Duk dunungmu? duk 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 duk. Sik Mas, hop. Endang tuh. Ngono kok jarimu ki seswondo. Iki yo. Monggo. Ngendi papan dunungmu? Sapa jenengmu? Sira iku sapa? Jenengmu sapa? Lho, Sapa jenengmu? jenengku Setyawati. Ngendi papan dunungmu? Ngendi papan dunungmu? Ngapa kok tekon-tekon? Yen kowe ngerti ngendi papan dunungmu, ayo eman-eman ayumu ndak boyong ana ing Kadipaten Malopati, ndak pundhut garwa, ndak sengkake garwa Prameswari, Mo, Nggih, mo, ora gelem. mo. Ayo, manut. Manut. To. Ndak mau. Mas, tolong. Mas. Aku wedi, Mas. Aku diuber-uber. Masa Mas apa mbok MBG ngene iki? Maaf ya, Mas. Ndak ketok, Mas. Masa Mas apa mbok mii yo. Maaf ya, Mas. Masmu arep mbok Aku saking panik lho, Mas. Masmu mbok tawani tuk-tak-tuk to. Masmu mbok usuk-usuk buna kembul. Aku wedi lho, Mas. Peluh. Iki masmu. Sopo kowe? Sopo kowe? Aku sapa Pak itu? Hah? Lah sapa? Sopo kowe? Aku Batik Hah? Madrim. Batik Madrim. Batik Madrim. Ya. Yen kepara nyata ketemu marang kowe kakangane si Setyawati, ulungno adimu ndak mulyake ning Kadipaten Malopati. Ora iso. Ndak suwun. Yen kowe pengen adikku aku bakal ngene iki Giri Sayembara. Apa sing dadi sayembara? Sok sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup karo Bapak Ijem. Kuwi Kok iso Setyawati. Setyawati. Aku nek Bapak Ijem aku muni Bapak Ijem aku Pak Barito. Lah wong garwane pake kok iso. Ngawur ae. Piye? Aku ngene iki Giri Sayembara, sok sapa wae sing bisa ngalahne aku, ya kuwi sing bisa dhaup adikku ya kuwi Setyawati. Setyawati, Pripun Kang Mas? donganipun Kakang Nggih. menang anggoning peperangan sayembara iki. Tembak ngantos-antos ya Kang Mas. Pandonganipun abdi tansah nganti. Kakang Batik Madrim, Nggih. tentokke panjenenganmu utawa aku sing tumekaning pati ora papan kene. Ayo. Pas nasionalan. Ais! Wes! Awas! Ais! Jangan! Kaya wayang wong ngono. Mas. Mas. Aku ngitel. Kakang Batik Madrim, Aku bakal ngetokne aji-ajiku. Mbok menawa kowe ora bisa ngalahne aku. ing papan ngriki namung panjenengan kaliyan kula. Sekti pundi Batik Madrim kaliyan angkling dalem. Ngetokne kowe apa aku sing kalah, sing sepuh. Mati diring kula. Woi, ejan.
Madrim malih dadi bakul sate. Kon aja macem-macem malah kowe. Sampeyan Batik Madrim, Batik Madrim. Kon ndak ngerti aku kowe. Sakira. Loh, Sakira. Sakira. Senajan to walih kawujudanmu, aku ora bakal pangkling Kakang Batik Madrim. Aja macem-macem kowe. Ayo, tentoke. Iya. Aus. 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 Ayo. Tuk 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 tuk. Ayo, Batik Madrim. Ayo. Sirep. Ejan. Male kawujudan. Iya, es. Ejan kae. Ada Ninja Warrior. Ah, aus. Mas. Aus. Iya lah. Tok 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 tok. Dadut dulu. Adalah pulu-pulu. Kakang Batik Madrim terutusan kon ndi? Malih mau Sakira banjur malih kawujudan dadi. Oh, apa cing? As. Hai. Oh, oh, oh. Was. Oh. Ya. Oh. Kakang Batik Madrim panjenengan tampani gagah pecah silamu. Aku sumu. Aduh, Nek. Aku sumu. Batik Madrim gendeng. Apa teman Batik Madrim iki ora nggih klambi kok benike ning jaba iki lho. Aduh, Masya Allah. Madrim sumu. Kakang Batik Madrim. Nggih. Batik Madrim pentile kaya ngono. Tak omongi. Batik Madrim ben ngene ae. Iya. Wong iki nek lembu nak Iki kok bar limbukan ben panggah ngono ae. Kakang Batik Madrim. Oh ini mah. Arepa sampean ganti kawujudan sedina kaping 1000. Prabu Angkring Darma ora bakal lali marang sampean. Was, yo piye lem? Sumo iki piye lem ndoto sumo iki piye? Nah ngono. Nah, apa kacumu cilik mentel e. Tok tok tok. Pas. Sumo. Luki le nyawang. Awas. Awas. On. Yo. Awas. Yo. Lek. Batik Madrim mlaku dompo ini piye? Masya Allah. Iki kudu bubar iki. Loh, sebab Kudu bubar. sebabe Sing gawe gara-gara sapa? Dalang bubar. Loh,
Sampeyan buka ning kene iki mengganggu ketertiban. Lah kok mengganggu ketertiban? Sing berperan sapa? Sing berperan Angling Darmo, tapi sing ngongkon masih jalan. Sing duwe ketertiban ning kene sing berperan sampeyan to. Aku. Lek ngerti sadurunge iki mau arep ana rame-rame kok ndak kok antisipasi dhisik. Lah aku urung berubah kok. Aku lagi berubah saiki kok. Pada saat iki kudu bubar. Iki lara bubar mengganggu Koperasi Merah Putih iki kok. Iki urusane apa? Urusane apa? Ora enek urusan Merah Putih kok, Cok. Batik Madrim. Apa? Yen nganti kowe ora malih kawujudan kaya wingi bakal tak sirnake. Sungguh ke. Kowe ora ngerti aku bar iki malih apa? Ora ngerti to? Ora ngerti. Ayo. Kowe arep malih kawujudan. Kowe lek perang karo aku bar iki aku malih apa? Kowe arep dadi malih sing dadi superhero kowe. Mesti kowe iku bakal kepuyuh ngerti aku. Tak ilangke ganti kawujudan. Jiwa kowe. Iya. Ayo, Batik Madrim. Somong siji loro telu. Tokno kasektanmu Batik Madrim. Batik Madrim. Ayo. Tokno kasektanmu. Ayo. Matengane. Aduh. Waduh, kita Ibu Paijem gitu. Ayo kok dastere Bu Paijem sing diagem. Matengane. Pangapunten. Pangapunten Mas Dito. Yen saurung-urunge aku sik tegel iso namake Aji-aji Kunjur ganti kawujudanmu. Anu wis kentaan kostum e. Loh, kok kentaan kostum iki? Kentaan kostum eneke dasar Ibu Paijem tak gawe. Kowe iki kudune ndang piye ngono? Oh piye wis kostume sentak. Kostume tek. Iku dasar Ibu Paijem nang kumbahan ngono tak cukup. Bu elek gemujeng lho, Dulon. Oh alah ya ampun Dulon. Mas, iki Batik Madrim gandeng wis nganggo daster, iki disuwun joget ndangdut. Nggih, Pak. Saged kula Ya. mewakili Bu Paijem menika. Alah, lah. Bahkan lho. Napa Mas? Piye? Piye? Pangi. Karo nire mason tok ngono ta. Tak tuk. Bu ngambil dasar nggih, Bu nggih. Oh ning kumbahan numpuk selika lho, Bu. Lah kowe iki yo mbok awul yo ngapa kok. Lah nek iku tak gawe. Alah Bu, aku iki kangenmu kaya mbok lho. Bengi iki nanggap Mas Minto ramene ra umum. Tenan aku seneng ramu karo Pak Minto ki seneng aku ramu. Rejak-rejakne anakmu Gesa karo Arifin. Alah ning jero ki mek isine mek lodok lipik minju tok. Lah gini kok ora mbok tokne kabeh to, Bu? Tak tani kabeh ngurane apa-apane ya. Kok iso kopi beng sing pundi? Nah, ya. Matur sembah nuwun Bagong Semok sampun katur Mas Didik. Ah menika salam saking Mas Kopral Ponorogo. Nggih menika. Ugi Mas Nawin ingkang saking Batam selalu monitor panjenengan. Saestu. Mas Suryanopati Lurah Codot ugi keparang rawuh dudomu wong Wonogiri. Ya. Dibablaske Mas. Menika pundutan saking panjenenganipun sapa iki? Nyuwun Riok Ponorogo, Kutha Blitar kalian Karangkates. Nggih, anu nyuwun pangapunten Karangkates menika saged tapi dereng saged dipun pinangkani Pak. Ganti apa, Mas? Digantos Karang Taruna Pak Mintoka. Oh, Karang Taruna. Karang Nggih, Taruna. mboten napa? Nyuwun Mbak Sulis, Mbak Punjung kalian Mbak Lilis Karnali Karangkates ninggal tresno. Yuk, kaya ngapa?
rejo tangan. Mas Darsono Lampung Wilujeng Lalu Kagak Mas Pian yang ada di sini ya. Bentukan kebentak malam Kinclang-kinclang banyu ning hujan Gerangan saben liwat tumuju irang lengkang Lampu menten atiku trakasa Lungguh jijir sun elus-elus rambute Koran lawas minangka dadi kasure Katur-atur lerusuk asmara Sumilire angin bukan rasa Mbok yo eling karang getis Ika ini gawe orang Nggih. Matur sembah nuwun Mas Lidik menika pamundhut gending Nggih. sampun dipun ladosi. Mugi saged Dening- taronan tenggale. Nggih, ingkang dereng mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Nggih. Gara-gara Satu tasik- tembang. Gara-gara tasik saged nderek. Oh, saged joget nggih saged. Nggih. Pun los pokoke niki jenengan joget wanti gara-gara nggih saged. Didisi kacane. Nggih. Satu tembang Nggih. saking Duojo kagem penggemar Sekar Gadung ingkang wonten Dawan. Yuk langsung dados Mas. Ya. Siap.